jawab salame banter muga-muga tahun niki saged berangkat umroh. Sing jawab salame semangat muga-muga tahun ngarep budal haji. Sing jawab salame semangat kula dongane muga-muga utange lunas. Sing lara-lara ndang waras. Sing jomblo-jomblo ndang entuk jodoh. Rumah tanggane ayem. Tambah rezekine. Tambah putrane. Oh iya. Oh empun. Oh. Nek sing empun ki rasah diamini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizin wal maqbulina wal maghfurin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah ingkang pangapunten boten kawula sebataken asma karimipun setunggal boko setunggal ananging kantan saklo cadung donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati dalah kawula ta'dimi wabil akhos akhinal kiram dumateng panjenenganipun Rama Ki Haji Tumuzin, dumateng panjenenganipun Rama Yai Nur Sholihin minangka pengasuh Pondok Pesantren Nurul Quran 2. Dalah dumateng panjenenganipun Rama Yai Hayatul Maqi saha Rama Kiai Asy'ari ingkang tansah kula taati dalah kawula ta'dimi. Dumateng para pepunden bini sepuh aji sepuh dalah sedaya ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kawula peteni. Para nayaka pangembating praja satriyaning negari tumanduk dumateng panjenenganipun sedaya jajaran Forkopimda ingkang rawuh utawi ingkang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, sumrambahipun sedaya para perangkat Babinsa, Babin Kamtipmas, BPD, LPMD ingkang tansah kawula hormati. Dumateng dan Fidiyah Nahdlatul Ulama dalah sedaya para banom-banomipun muslimat, fatayat, ibnu IPPNU ingkang tansah kawula ta'dimi. Semrambaipun dumateng sedaya para kadang-kadang banser ugi garwa ingkang tansah kawula tresnani. Bapak Ibu segenap panitia acara halal bihalal kalenggan wedal enjing punika ingkang tansah kawula hormati. Boten kesupen dumateng Ketua Takmir Mushola Nurul Iman dalah imam lan pengurus Mushola Nurul Iman ugi sedaya para takmir masjid lan mushola, imam pengurus masjid mushola ingkang rawuh kalenggahan wedal enjing punika ingkang tansah kawula taati telah kala ta'dimi. Bapak Haji Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Dumateng kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system ugi sedaya juru nginceng seksi dokumentasi maksudnya aku ugi sedaya para youtuber ingkang hadir, para pemburu FYP ingkang rawuh ugi sedaya paguyuban para pedagang ingkang tansah kawula tresnani. Tidak ketinggalan penyejuk jiwa, penghibur hati,
penggembira suasana, grup musiknya apa namanya? Kulo kalih jenengan kok ra asing ya. Oh kemarin di Purworejo. Oh di Kota Magelang. Walah Masya Allah. Pantesan kok gak asing. Jebule raping pisan tok ketemu. Enje abian musik ingkang tansah kawula tresnani para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalenggahan wedal enjing menika kula panjenengan sedaya sesarengan saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka halal bihalal yang diselenggarakan oleh keluarga besar Jamaah Mushola Nurul Iman ugi masyarakat Ngepos Karangkulon Kalirejo nderekipun mriki Salaman Magelang. Alhamdulillah wa panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat. Selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugia tetep kalimpahaken nggih dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhahirul qalbi naqiyyun dzakiru lillah Al-Mustafa Safiyun Salla alaihi Allah. Pangke pun Dhahirul qalbi naqiyyun dzakiru lillah Al-Mustafa Safiyun Salla alaihi Allah. Akhlaqu wa sifatuhu subhana man sawwa wa qudwati wa habibi wa da'watun najah ya Rasulullah ya Habiballah faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi salli alaih, ya Rabbi salli alaih, ya Rabbi salli alaih salawatullah alaih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Katur panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mebaripun dumateng garwa putra keluarga sahabat sapenderek termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh enjing menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantos syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, nikmat lan ridhanipun Gusti Allah kula lan panjenengan sedaya enjing menika sesarengan saged ngaji bareng. Wajibipun syukur biqauli alhamdulillah kali Gusti Allah tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, nikmat Islam. Muga-muga dipun paringi tambahing ihsan. Allahumma tasih saged diparingi nikmat kali Gusti Allah kepanggih kalian bulan Syawal. Bulan Syawal menika bulan harapan, peningkatan. Aja dupeh Ramadane wis entek ketemu Syawal saderengipun sesasi wutuh ngempet isuk nganti temekaning maghrib niku mboten dahar, sakniki malah los-losan. Biasanipun sasi Ramadan mengki nek manjing badhe maghriban wis padha siap-siap masak, nyiapaken takjil, iftar berbuka puasa, badhe salat subuh mengki tangine gasi nyiapaken sahur. Nggih napa mboten?
Akhirnya alhamdulillah nalikane Ramadan subuhan yo ndak tahu telat. Iya wis melek sisan mari sahur kok pripun. Mantun ngonten maghriban yo ndak tahu telat. Isyaan insyaallah ya padha jamaah. Alhamdulillah. Lah niki Ramadane wis bar. Maghriban badhe maghrib ya wis ora ebyek nyiapne buka. Arep subuhan ya ngono. Ora repot nyiapaken sahur nek sing ora poso. Nek sing kulinane poso sunah ya panggah tangi gasi. Sahur. Nah akhirnya napa mergo kepenaan leha-leha sak penake dhewe nganti subuhe kawanen maghrib telat. Alhamdulillah piye to. Ya Allah, na'udzubillah. Niki kepanggih Syawal kedahipun meningkat. Syawal itu adalah bulan harapan. Dikandung maksud dengan penuh harapan muga-muga ibadah kula panjenengan sami ing wulan suci Ramadan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dados sarana dipun ngapura dosa kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ketemu halal bihalal Syawalan ngapura ing ngapuronan marang sepadaning menungso kosong-kosong karo Gusti Allah dosane wis diresiki antarane menungso salahe wis di ngapura niki Syawal harus meningkat. Syawal niku nek cara Madiun dipun wastani sarunge bantal. Menawi mriki sarung bantal dipun wastani napa? Napa? Kurungan. Kurung bantal. Nggih, nek kurungan niku ngene kula nggih ada manuk kok. Nggih. Nggih, nek kurungan niku Madiun kagem wadahe peksi. Oh, kurung bantal. Kurung bantal niku nek Madiun dipun wastani sarunge bantal niku Sawal. Kula jenengan sedaya niki ora kacek adoh kalih padha karo bantal niku ndek wau. Bantal niku nek si anyar ngoten ya putih ya resik ya apik. Ya ambune ya wangi toko. Lagi ndudah kok plastik. Tapi saya suwe bantal niki kerep digawe, akhirnya kena keringet. Kadang diileri barang. Sing putih sing apik niku akhirnya malih dadi amoh. Kadang-kadang malih dadi coklat-coklat. Jamuran barang. Sing wangi malah dadi apek bacin sisan. Tapi bantal amon iki nek pun ditutup kali sarung bantal sing apik resik ambune wangi, bantal amoh sampun boten ketinggal. Kula jenengan sedaya nggih ngaten, lair cenger resik boten gadah dosa kaya dene bantal anyar. Tapi saya tambah umur, dosane tambah kathah. Lah kaya dene ya bantal lekoh niku ndek wau. Tapi bantal amun nek pun ditutupi sarung bantal apik sing amun ndak ketok menungso nggih ngaten dosa niki sagete ditutupi lho gak diresiki to Mbak nggih jane wis diresiki tapi modelane menungso niku rak kumat-kumatan bar diresiki kumat neh ketoke lisane wiridan tapi bar wiridan rasan-rasan lho nggih ketoke gelem jamaah tapi nganakne duit ya doyan yang mriki nggih enten mari halal bihalal karo garwane alah mari bar njaluk ngapura nganti tangisan kok lah kok awan wis gegeran njaluk ngapura karo tangga karo kanca lah 10 menit niku urung nganti pisahan urung suwe lah kok nang gurine wis ngomong-ngomong ora kepenak maneh enten apa mboten coklat untung ya kelambiku duduk coklat lah niki dosa niku kan resik 100% niku saya yakin gak bertahan lama modelane menungso niku dosa salah luputi sengaja ora raketan titi mesti nglakoni al insanu mahal khata' wa nisyan menungso panggonaning salah luput lan lali pramila kepanggih Syawal ayo dosa-dosa niki ditutupi kanthi nglampahi amal kesainan, amal kebecikan, ibadah sing apik dipun lajengaken.
Anggene ibadah ning wulan suci Ramadan termasuk anggone tadarusan ngaji maca Al-Qur'an, anggone salat jamaah, anggone sedekah jariyah, lanjutkan halal bihalal yo lanjut, jangan hanya nalikane bulan Syawal. Lah kok sawalan entek ketemu kanca kok sewot maneh, lah kok serik atimu alah njaluk ngapura sok taun ngarepe. Lah halal bihalal, padahal halal bihalal niku kudune sak wayah. Niki Syawal meningkat, harus ada kelanjutan. Kula yakin sing rawuh sedaya pengen digolongkan orang yang pantas untuk merayakan Idul Fitri, pengen digolongkan orang yang pantas untuk mengucapkan minal aidin wal faizin. Amin Allahumma. Artinya apa lho Mbak? Minal aidin wal faizin niku artinya bukan mohon maaf lahir dan batin besi. Kebanyakan sih ndak paham bikin tene minal aidin wal faizin artinya mohon maaf lahir dan batin. Soalnya ya kuwi kerep mirengaken lagu selamat hari lebaran mari bersalam-salaman minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Akhirnya dikira minal aidin wal faizin artinya mohon maaf lahir dan batin. Padahal minal aidin wal faizin niku semoga kita digolongkan orang menang. Menang soalnya melawan hawa nafsu, melawan boten dahar boten ngunjuk sementara waktu nalikane wulan suci Ramadan mulai temekane ngadan subuh ngantos temekane maghrib ngempet saking sedaya tumindak ingkang boten sae, bahkan hal yang diperbolehkan sementara waktu menjadi terlarang. Mergo sabar kuat anggone ngempet nglampahi sedaya perintah Gusti Allah, ngadang-adangaken ibadah, amarah ditahan, lisane dijogo, ketemu Syawal menang, dosane di ngapura, insyaallah Idul Fitri kembali fitrah wangsul ing kesucian. Amin Allahumma. Kenapa kok bacutane mohon maaf lahir dan batin niki hubungane marang sepadaning menungso ya karo Gusti Allah njaluk ngapura, aja nganti lali marang sepadane menungso nggih ngapura ing ngapuranan kersane langkung sempurna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah eling-eling kula jenengan sedaya wekdal urip teng alam donya niki namung sauntara, maka perbanyak amal ibadah. Mboten namung ing wektu-wektu tertentu, tapi istiqomah ayo urip manut perintahe Gusti Allah kagem bekal. Soale sowan dateng ngersane Gusti Allah kuwi ya sak wayah. Sawayah-wayah wong urip ki asale ya saka Gusti Allah, wangsul nggih dateng Gusti Allah. Maka mumpung masih hidup perbanyak amal ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggal sira nglakoni amal kesainan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambane kaya dene langit lan bumi disiapake kanggo wong sing takwa. Tapi zaman sakmenika mergo donyane wis rusak, tandane zaman akhir ya pirang menungsane padha ndak wedi dosa. Dadi Ramadan ritak leng gawe dosa ya bablas. Senadyan to Syawal nyatane ya perampokan pembunuhan masih banyak terjadi. Menungso seolah-olah nganggep uripna donya niki sak lawase. Zaman saiki akeh sing padha ndak wedi mati. Dosae malah pamer kok. Kenapa mboten? Padahal setiap perbuatan ada pertanggungjawaban. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa gawe bakal nganggo. Nandur becik ngunduhi apik, nandur ala ngunduhi ya Allah. Mergo jaman sakmenika akeh menungso sing padha ndak wedi dosa. Karo Gusti Allah jane sik diparingi welas asih, Gusti Allah sik paring tresna. Paring musibah bencana niku supaya menungsane padha sadar, padha ora lena, padha elinga sak wayah-wayah bakale sedo.
Sing jenenge musibah wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Musibah sing temeka marang sira awujud saka pola tingkahe tanganmu dhewe. Ya pancen ya pripun sakniki jamane jaman ya wis akhir. Mangkane rek nang alam donya sing ngati-ngati dawuhipun Jeng Sunan Derajat jeneng sulka kelawan suka kudu tetep eling lan waspada. Eling dateng Gusti Allah nang ngendi wae panggonane ittaqillaha haitsu ma kunta wedya sira maring Gusti Allah waspada karo sing jenenge apes lan pati. Niki zamane wis akhir, zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang akale jongkir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang akale jongkir, do lali zikir malah do kentir. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati Al-Fatayaji, Al-Fatayaji Qatal alami ya Uhailal Judi, ya Uhailal Judi wal karami. Zaman wis akhir, zaman wis akhir donyane rusak. Uripe bingung kelangan jejak. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, akale bejat. Akeh wong pangkat rakuse kumat ra mikir rakyat. Sareng ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati Al-Fatayaji, Al-Fatayaji Qatal alami ya Uhailal Judi, ya Uhailal Judi wal karami. Banyak manusia bertabur duka dan kelaparan, mencari uang, mencari makan di jalan-jalan, menahan haus, menahan lapar serta dahaga. Hidup di dunia bagai bercanda dengan sengsara. Sadar ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi Asya, ya Rafi Asyani wa darati Al-Fatayaji, Al-Fatayaji Qatal alami ya Uhailal Judi, ya Uhailal Judi wal karami. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Makane urip sing do ngati ayo kata sing syukur datang nikmati Gusti Allah. Sakniki tasih diparingi sehat, nikmat iman, nikmat Islam, senadyan to masale pirang-pirang, kadang awak lungkrah, ana sing lara boyok barang. Nggih napa mboten? Daleme tebih, kadang-kadang kondisi jalane becek tapi panggah semangat pados ngilmu ngaji bareng. Golek ridane Gusti Allah. Muga-muga Allah nggampilaken anggone dalan kula panjenengan sedaya mlebet swarga. Sebab man salaka tariqan yantamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqun ilal jannah. Sapa wong gelem golek ilmu, Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Makanya ayo monggo ngaji bareng pados ngilmu karo golek dalane swarga. Kula jak tumbas tiket swarga kersa nggih. Ngamal ibadah ning sasi Ramadan ayo dipun bajotaken. Salat jamaah ayo musolane Nurul Iman,
Aja mung bek nalikane Ramadan tok. Tarawihane masyaallah jamaahe omber nganti gak sedeng. Tapi kula nek tengene masyarakat pundi mriki ngepos. Ngepos mriki Kalirejo mriki Karangkulon kula demen banget. Soalnya masyarakat mriki niku ya Allah guyub rukun ngaten. Jamaah niku wah masyarakat mriki jamaah padha sregep kok nggih mboten. Sregep. Lah wong sregep niki kan wajah-wajah sregep jamaah sedaya niki. Wong pengajian mawon semangat budal kok. Ada mbok mlaku ya semangat kok. Napa meleh teng masjid. Nang musala salat jamaah. Wah budale yakin padha gasik kabeh. Berlomba-lomba nganti musolane ndak sedeng nganti jamaahnya metu-metu lah ya ngepos metu bareng metu ra gelem lebu apa meneh subuh wah yakin masjid musola ngepos mriki wah luar biasa jamaahnya nganti ning jaba-jaba. Ora gelem lebu. Lah sing mlebet pinten? Oh, loro. Ya Allah. Ayo to, ora Ramadan, ganjaran jamaah niku ya pangga tetep kathah. Nggih napa mboten? Sing rodok megelne malih niku napa jenenge jamaah kuwi ngono ya sunah, tarawih kuwi ngono ya sunah. Tapi padha semangat budal. Lah kok 5 wektune malah belas ra gelem nglakoni. Enten modelan menungso ngoten niku. Oh wonge ya teko. Alhamdulillah. Loh gelem ngaji maksudnya aku ngoten. Berarti kan mau memperbaiki diri. Tarawihane wis semangat budal. Mari iki 5 wektu insyaallah gak ketinggalan. Allahumma. Aja krana sing sunah sing wajib malah keri. Wajibe didhisikne dibarengi sing sunah. Ngakune wong Islam niku 5 wektu aja nganti ditinggal. Senadyan to ora Ramadan. Sebab salat iku pertanggungjawaban amal sebelum ditanyakan amal yang lainnya. Awwalu ma yuhasabu bi 'abdu yaumil qiyamati salat. Yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Lah kula wis tuwa ya Mbah. Kula niki salat nek ngadeg ngono wis ndak mampu. Dengkule iki wis koplok Mbah. Loh Gusti Allah niku Maha welas asih. Teng umate Jeng Nabi Muhammad lho piye? Kurang apa? 50 malih dadi 5. Islam itu fleksibel, ra iso karo ngadeg ya karo lungguh. Ora iso karo lungguh nggih kare sare. Lho, sare sik iso alhamdulillah. Nek ra iso buah kedhep wae ya sah. Lah nek kedhep wis ndak iso Mbak, sing penting sik enek ambekane. Lah nek ambekan wis rene Mbak, kari mendem tok. Berbagai macam posisi ndak iso ngadeg karo lungguh lho, karo Gusti Allah sing diparingi welas asih kaya ngono kok ya sik abot men nglakoni za Allah. Ya Allah. Lah kula niki belajare salat ya lagek lho Mbah. Dhisik nom-noman kula niku ora kenal ngaji. Nggih. Arep sakniki musala ki arep maca surat pendek ngono ya kelalen apa meneh wis tuwa. Umpamane salat ra gawe surat pendek ya ndak masalah. Wong salat ki sing wajib diwaca nggih mung 5. Lho kurang piye? Gak akeh-akeh. Pertama takbiratul ihram, Allahu Akbar, mari kepindo Al-Fatihah. Lho gak iftitah to Mbak, rapal ya wis kliwatono. Wong niku sunah. Lho nggih napa mboten? Lho langge kabir alhamdulillah katsira utawa Allahumma baini. Lho ora apal ya wis diliwati Al-Fatihah. Lah nek Al-Fatihah rapal Mbak nggih ditulis. Mari ditulis mengki diwaca. Lah nek gak iso nulis Mbak ya kongkon nulisne. Lah nek gak iso maca Mbak ya alah Gusti. Lah nek boten saged maca surat Al-Fatihah jenengan patus surat-surat pendek sing sekirane jumlah ayat padha kali Al-Fatihah. Lah nek surat pendek ya ndak apal Mbak. Jenengan maca wiridan niku lho. Tasbih, takbir, tahmid lho ngoten. Nggih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Durasinya disamakan kaya dene panjenengan maca Al-Fatihah.
Umpamane maca Al-Fatihah iki saben salat kira-kira butuh waktu pirang menit ya? Oh 10 menit umpamane. Fatihah tok kok 10 menit iki cek suwi men lho, Mbak. Ngadeke sikile selak keju. Kadang sak menit ra jangkep kok, Mbak malah 10 menit. Umpamane jenengan kulinane umpamane kok ngirasi umpamane wong ki maca Al-Fatihah ketoke mung sak menit tok. Jenengan berarti kanggo genteni Al-Fatihah niku dipun waos kala wau. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kurang luwe ya sak menit padha durasine kaya dene maca Al-Fatihah. Lah nek kuwi ora iso, Mbak, Fatihahku yo setengah-setengah. Saapale jenengan. Umpamane isone mau bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Bar ki terusane ra apal, Mbak, yo balen ana neh ra apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Suwene durasine yo dipadakne nganti Fatihah bar. Lah nek ra apal kabeh, Mbak, mingkem. Lu ora apal kabeh kok. Lah terus nek banjur ora apal apa ora oleh salat? Boleh. Maka diam saja mboten masalah. Gusti Allah Maha pirsa. Aja apal tapi ndak etok-etok ora apal. Repot nek niku. Dadi umpamane ndak apal babar blas maca yo ndak iso. Nah niku yo maca tasbih yo ndak iso. Mingkem mendel. Surat pendek liwati. Ruku Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Fatihah ra apal apa meneh kuwi, Mbak, ra eling blas. Ngadep sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Ora apal, Mbak. Wis mingkem mawon. Langsung sujud. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nggih mboten apal, Mbak. Wis langsung duduk di antara dua sujud. Rabbi fil warhamni. Nggih mboten kelingan blas, Mbak. Ora sinau wis wayahe gurune ngulang niku kula keturon. Langsung sujud maneh nginceng kuburan. Lho, wong sujud ra nginceng kuburan asline. Wong salat niku belajar mati kok. Eling-eling dhewe iki sak wayah-wayah ya bakale dipendhem ning ngisor lemah kok. Makane tahiyat kan asyhadu alla ilaha illallah iki dirijine maju ning ngene ngarep ki ngelingne kula jenengan sedaya. Lho, saiki awakmu sik iso urip, sik ning dhuwur lemah iki sak wayah-wayah awakmu ki bakal nengkok. Oh, dipendhem ning kok. Ngono. Makane ora ana tahiyat kok asyhadu alla ilaha illallah ning dhuwur mboten enten. Nah, dengar. Ngeling-ngeling dhewe sawaya pendem lemah nggih mboten. Nggih. Mantun ruko, mantun sujud yo ngadepne. Baleni king awal. Lah sing diwaca sing wajib nomor 3 nggih menika tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sing nomor sekawan sholawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ngagem Sayyidina angsal, Mbak, monggo. Nek tuntunan awal mboten ngagem Sayyidina, jenengan kulinane ngagem Sayyidina nggih mboten masalah. Mantun niku kelima ditutup salam. Lho tahiyate dereng tutup lho, Mbak, dereng selawat tengene Nabi Ibrahim niku sunah. Nek apal dijangkepi, ora apa diliwati. Sing kelima wajib tutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sah. Tapi aja peh wajibe diwaca 5 ta banjur jenengan ki yo apa surat-surat pendek liyane yo apal saben salat kok mung 5 tok kuwi mun jentak-jentik tok. Lah ben cepet barok, Mbak. Penting kan wajibe. Lho, iya. Wajibe diwaca bareng ngono sing sunah kersane langkung sempurna. Wong ketemu karo Gusti Allah kok daya-daya le arep ngalih to ya Allah. Wong dolanan HP wae ketemu artis Korea wae karo ndelok artis Indonesia wae sedina utuh kuwi wae betah kok. Ra ndelok sedelok selehno balik bukane kok. Lho iki ketemu karo Gusti Allah sing menehi nikmat ki aja aja gerusa-gerusu. Ayo ditambahi kali salat jamaahe. Aja traweane tok. Jamaah ganjarane 37 derajat. Ayo musolane masjid sing wonten disemarakkan dengan jamaah. Kersane napa barokna haula berkah sekelilingnya. Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak 5 waktu wajibnya datang masjid nggih Pak nggih.
nek salat sunah teng dalem mboten napa-napa. Tapi nek isya subuh zuhur asar maghrib wajib dateng masjid. Wekdalipun longgar, badanipun sehat, mireng adan kendaraan wonten, kok milih salat piyambakan dateng ngene dalem padahal mangkat yo sik kuat. Ora gelem jamaah itu adalah ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, nggih. Soleh. Hah. Nek susregep nang masjid ya soleh. Ra tau nang masjid salat dineng mah ya hah. Nggih, jamaah ganjaran tikel 17 derajat. Ngantun niku ayo monggo le ngaji deres Al-Qur'an dipun bacotaken. Aja Qur'an ki ngono dadi pajangan tok, dibuka nalikane Ramadane entek ra gelem buka Qur'an malih. Loh, maos Al-Qur'an niku ganjarane pirang-pirang. Jangankan kok diwaca, disawang tok tulisane niku mawon ganjaran. Napa melih ngantos diwaca. Insyaallah pikantuk katresnane Gusti Allah. Allahumma napa melih sing dadi pepadanging omah niku salat lan uga ngaji maca Al-Qur'an. Awake dhewe niki kondisi omah peteng bingung. Tapi gak gelem golek padang-padange omah. Padha dipun emutaken nawi rumah nazilakum bisalati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahku dengan salat dan juga membaca Al-Qur'an. Niki omah sing perlu dipadangi mboten namung omah teng donya tok. Teng donya omahe ya kudu dipadangi ditentremaken ben barokah kanthi salat lan uga ngaji. Kelihatannya rumah tanggane sugih, kelihatannya bahagia, suami istri rukun, ngakune Islam, tapi salat gak pernah ditegakkan. Maca Al-Qur'an ya babar blas ora tau. Putrane garwane salat karepmu ra salat ya karepmu, iso ngaji terserah ra iso ngaji ra masalah. Bukan barokah. Bisa jadi kebahagiaan ini hanya merupakan istidraj, jebakan saka Gusti Allah. Maka disinari rumahnya dengan sholat dan juga ngaji maca Al-Qur'an. Niki umana donya, napa melih omah ning jero kubur sing bakal madangi ya sholat kalih ngaji. Saniki mu petenge omah ning alam donya wae bingung lho. Kula jenengan sedaya iki token lagi muni tatit-tatit ngono wis bingungi. Lho Pak, tokene wis muni. Ndang tuku token, nek jeglek mati kok bingung. Lah jeglek tenan. Jelalan jegleke kok pusat malah dicelathu kok piye. Jan ra umum, rumangsaku jenenge bayar listrik ra tau telat. Jenenge rego token saya tambah munda. Kok mota mati iki jenenge apa to sing dadi perkara iki? Duit iki playune nang ndi kok jare alasane bangkrut. Ya Allah. Pak wis kandhani mau sore tokene wis muni ndang ditukokne token ben ra kedisian emat. Lebar ngene iki listrike mati. Puweteng ngene iki gerayah-gerayah rak ya bingung. Golek lilin lho maksudnya. Lah peteng kok delok apa-apa ndak ketok dadi kan gerayah-gerayah. Wedine nek kleru demek kok piye. Lho lah piye to? Lah umpamane goleki gunting terus kleru pisau ora ya tatu nggih mboten. Lho lah ya grayah-grayah. Lah pikirane iki lho neng ndi? Lho grayah-grayah apa? Lho yo ngene-ngene kok ya grayah-grayah lho yo. Nek peteng ya bingung nggih napa mboten? Lho lah nggih. Niku lagi petenge donya wis lampune peteng, sumuk kipas angin ora munyer, jingklong teko. Ya lho niku lagi petenge donya wis padha bingungi. Jajal nek petenge ning jero kubur, salat ra tau, ngaji babar blas, Quran ra tau didemek, sing arep madangi. Ada ning jero kubur luwentene peteng ora dadi panganane jingklong malih, malah dadi panganane cacing. Alhamdulillah. Wis ketoke wis siap mati kabeh. Muga-muga saya paringi panjang umur, paringi sehat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka sholatnya jangan sampai ditinggalkan. Ngajine maca Al-Qur'an ayo dibacotaken. Napa melih Kang Putra aja sampai ra bisa ngaji. Keluarga kabeh, bapake, ibune, putrane sedaya kersa ngaji. Napa niku ngamalaken napa sing dadi dawuh Gusti Allah, akhlake pola tingkah ya kaya dene Al-Qur'an. Insyaallah muga-muga pikantuk syafaatul Qur'an. Allahumma
Syafaatul Quran iku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Enten amalan saking para yai sepuh badhe sare dipun waos surat Al-Mulk kan mung 30 ayat. Mantun niku ditambahi 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah. Insyaallah saged dados syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Diisi komai. Ra iso mbak, ra iso cepet, selak kesuwen mripate selak ngantuk, alon-alon. Mboten napa ora diwaca ya ora masalah. Wis pokoke aja nganti lali badhe sare kedah ndonga nyuwun ridane Gusti. Nyuwun ridane Gusti Allah. Dipun bacotaken tumindak amalan ingkang sae termasuk oleh sedekah amal jariah. Jangan hanya kita berlomba-lomba golek ridane Gusti Allah nalikane Ramadan tok. Direwangi napa mulai Lailatul Qadar, harapannya semua ingin mendapatkan Lailatul Qadar. Halo. Assalamualaikum. Jenengan pengen pikan untuk Lailatul Qadar napa mboten? Yen pengen pikan untuk Lailatul Qadar, ayo amal ibadah di Ramadan dilanjutkan. Sebab Lailatul Qadar itu adalah amal kebaikan. Sapa wonge gelem ibadah ing Lailatul Qadar padha karo ngibadah 1000 wulan utawa 1000 sasi. Umpama sedekah ning Lailatul Qadar ya padha karo wis sedekah selama 1000 wulan utawa 1000 sasi. 1000 wulan utawa 1000 sasi niku kirang langkunge 83 utawa 85 tahun kirang langkungipun. Senadyan ta umure urung nganti 83 85. Tapi nek sedekah nang Lailatul Qadar kaya-kaya wis sedekah selama 1000 wulan utawa 1000 sasi. Ngaji maca Al-Qur'an kaya-kaya wis ngaji 85 tahun utawa 1000 wulan utawa 1000 sasi dan lain sebagainya. Lah Lailatul Qadar niku kan tekane kapan lho Mbak? Kan ndak pasti. Wong niku rahasia nek Gusti Allah supaya manusia mau berlomba. Enten sing menangi Lailatul Qadar ki ganjil. Enten sing menangi Lailatul Qadar kuwi ngono ning ngone malam genap. Napa mulai Ramadan wingi ganjil genepe ndak jelas. Ana sing ganjil, ana sing genep. Aku ganjilan, bojoku genepan. Kaya bojoku lo genepan, kula ganjilan. Wong aku sak omah gak padha. Dadi bojoku lo poso dhisik, aku gong. Bodone ya ngono, bojoku lo dhisik, aku sik poso. Wong kula keluarga Nadiyin, bojo kula MU. Gak apa-apa, sak omah alhamdulillah ya panggah rukun. Wong dadi anak telu iki. Ning kabeh iki ana dasare dhewe-dhewe kok. Yang penting kita ini kan bersaudara, saling menghormati dan saling menghargai. Wong Quran hadise ya padha, Gusti Allah ya padha, Kanjeng Nabine ya padha, syahadate ya padha, kiblate ya padha, panggonan hajine ya padha. Berarti kita bersaudara, rasa geger-gegeran, ojo rumangsa paling bener dhewe. Ukhuwah kita jaga bersama-sama. Ganjil genep ndak jelas Mbak. Napa meleh Lailatul Qadar niku Gusti Allah ndawaken inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Aku turunkan Al-Qur'an ketika malam Lailatul Qadar. Padahal kalau turunnya Al-Qur'an nang Indonesia diperingati 17 Ramadan dipun wastani nuzulul Quran. Sedangkan kita mencari Lailatul Qadar hanya di malam-malam ganjil tok. 10 hari terakhir Ramadan, 21, 23, 24, 25. Tapi niki nggih mboten klentu. Karena memang wonten sing menangi Lailatul Qadar ning malam ganjil, tapi nggih wonten sing menangi Lailatul Qadar di malam genap. Mula sejatine Lailatul Qadar kuwi ngono adalah rahasiane Gusti Allah. Ulama sepakat Lailatul Qadar adalah melaksanakan memperbanyak amal kebaikan. Orang yang 10 hari terakhir tok. Ramadan awal itu juga kathah katresnan saking ngersani Gusti Allah. Pertengahan Ramadan banyak ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. 10 hari terakhir pembebasan dari api neraka. Allahumma. Berarti sesasi wutuh Ramadan ini adalah hal yang indah, penuh barokah, kata rahmat saking ngersani Gusti Allah. Lah niki ketemu Syawal, lanjutkan untuk nutupi dosa. Bekal urip kula panjenengan sedaya sowan sak wayah-wayah dateng ngersane Gusti Allah. Dipun bacotaken anggene sedekah amal jariah. Ki lomane aja mau nalikane Ramadan tok.
Lah sakniki ra Ramadan ya seneng sedekah amal jariah. Mana koso malu min sedekatin bayas tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Kalau ben panjenengan sedaya sampun kata-katakan anggenipun sedekah amal jariah. Napa niku bagi takjil mengenyangkan perutnya orang yang sedang berpuasa kadang dibarengi santunan kagem yatim piatu lan kaum duafa niki Ramadan wis bar enten mushola Nurul Iman ayo monggo sedekah amal jariah bangun omah dateng swarga purun napa mboten purun nggih mambana masjid lillahi taala fid dunya banaulahu baitan fil jannah sapa wong gelem ngedekake papan panggonan sarana ibadah ning donya Allah bakal paring ijol omah dateng swarga monggo bareng-bareng bangun omah swarga enten kotak amal mubeng kula jak sedekah purun nggih siap pengen pikantuk Lailatul Qadar ki ayo tak sawang-sawang ayo dibacotake ling ngamal ibadah. Ya iki ketoke nggih pikantuk Lailatul Qadar kabeh iki. Soale masyarakat ngepos mriki insyaallah tiyang loman kabeh. Tak buktekno nek kotak amal mubeng padha gelem nyemplungi apa ora. Sampun siap nggih? Sampun siap pengen omah swarga nggih? Sing sae napa sing biasa? Standar napa VVIP? Ana rupa ki ana rega lho Besti. Lho jarene sedekah ki sak ikhlase, Mbak. Lho, sedekah niku dudu sak ikhlase. Sedekah itu sesuai kepantasan pengumuman. Dadi umpamane ancane ra duwe, Mbak, wong kula niki utange ya pirang-pirang, mangan sedina ping pisan niku mawon alhamdulillah tak syukuri ya, Mbak. Anak kula mawon sekolah ra tau tak sangoni, Mbak. Kula ken ngempet kadang-kadang sedina poso, sedina mangan niku mawon nek wonten sing ngenehi. Lah tapi kula nggih pengen sedekah nek kakang nggih boten mampu, isone mung sethithik insyaallah manfaat barokah. Allahumma pantes. Sing ora pantes ki nalikane bodho wae omah yo gelem renovasi. Kelambi yo anyar, gelang kalung yo ngenyari. Montor raketang kreditan yo panggah budal. Mobil raketang nyewan yo iso. Ya Allah, enek kotak amal mubeng lho, lah kok nyemplungi mung 2000 macrit. Lah kok nyemplungimu 2000 rasa cerewet sedekah ki sak ikhlase. Kuwi asline duduk sak ikhlase cetil pengumuman. Diparingi rezeki karo Gusti Allah akeh turah-turah kok nyemplungi kok cerit. Ayo sedekah amal jariah dipantesake napa niku dudena teng Gusti Allah ya Allah kula pantes nampi nikmat ingkang kathah saking panjenengan. Insyaallah karo Gusti Allah ya diijol ingkang langkung kathah ingkang barokah. Allahumma min kagem mushola Nurul Iman saya minta panitia satu naik ke panggung nggih setunggal kali disiapake yantrane didudut dicunglin dhuwur ben ketok sing ndak nggawa sapa lho maksudnya aku nek gak nggawa kan ya iso utang tanggane tapi perkara utang ki senadyan toh wis halal bihalal ya panggah disaur lho yu aja ngati wis halal bihalal kan wis mbok sepuro lah kok ditagih utang ngamuk. Ayo monggo disiapaken ya nek iso minimal ki 10.000 utawa 5.000 saya mundakne 20.000 50.000 malah sing abang alhamdulillah satu naik ke panggung nah kula sing ngajak ya aku dhisik sing miwiti monggo kagem mushola Nurul Iman muga-muga kanthi sedekah amal jariah ditambahi tresnane dening Gusti Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Katuran tidak niki nggih. Niki kala Pak Lurah sampun pamit rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Pun monggo. Saya minta petugas hari dana lainnya langsung berpencar. Ayo monggo mungkin nek kalau keliwatan kotak amal nggih petugasnya dipanggil. Mriki durung diubengi lho Mas, Mbak. Rene dhisik. Ngoten aja malah alhamdulillah keliwatan. Duwite ora sida sedekah. Jangan begitu. Monggo sedekah jariah. Niku sing beto kotak amal mungkin nek enten sing dereng nyemplungi aja ngalih ning ndi-ndi ya. Ditunggoni nganti sak metune dhuwit.
sedekah dipaksa to Mbak. Ora apa-apa wong ganjaran sing kepengin jenengan dhewe ora karisma. Ya, kalih napa kota amale mubeng, kalih diniati apa duwe hajat bismillahirrahmanirrahim ya Allah jenengan sembadani napa ingkang dados hajat sae kula muga-muga Allah ridho. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat Allahumma ubat muga-muga pinaringan selamat sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma kita suke sawah suke pari Allahumma kita suke pepe suke kemari Allahumma kita suke pepe suke kemari sareng salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sehat kabeh amin dongakne apik kok njawab amin sing semangat Allahumma sehat kabeh beras akeh amin beras werong diamini kok gage njaluk duit beras akeh duit akeh nah gitu maksudnya aku duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah mring Kanjeng Nabi muga Allah paring rejeki ingkang kathah lan amberkahi amin Allahumma salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad utama lanjut ngajine nggih lah lanjut kebaikan amal ibadah kewajiban perintah Gusti Allah dipun lanjutkan diistiqomai lah sakniki Syawal halal bihalal ya ayo monggo marang sepadane menungso niku nggih butuh ngapura ing ngapuranan Indonesia alhamdulillah enten halal bihalal niku ingkang miwiti rumiyin tradisi ngantos disebut halal bihalal niku nggih para ulama-ulama sepuh rumiyin ulama-ulama sepuh tanah Jawi rumiyin ulama-ulama sepuhnya Indonesia saling berkunjung halal bihalal ngraketaken silaturahim niku wontenipun namun datang Indonesia nek tenggene tanah Arab niku mboten enten Idul Fitri namun sekedar sholat mantun niku salam-salaman berkunjung mboten enten tapi Idul Fitri niku sudah ada sejak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dasna mantun menang perang Badar kebetulan niku nggih anyarengi barbaran wulan suci Ramadan akhirnya di tanah lapang salat Idul Fitri saling bersukacita salam-salaman saling memaafkan nggih namung ngoten tok wujud yang syukur kali Gusti Allah diparingi menang bukan hanya sekedar perang Badar menungso antarane menungso kagem bela agamane Gusti Allah tapi nggih mboten namung niku tok nggih menang melawan hawa nafsu
Lah teng ngene Indonesia ki semanten ugi. Teng Indonesia niku rumiyin tradisine teng ngene tanah keraton, teng ngene kerajaan, terutama nalikane niku teng ngene Keraton Surakarta. Pangeran Sambernyawa niku biasane mantun lebaring Ramadan, lebar poso, para punggawa, para abdi niku sami sowan wonten ing kraton sungkem dhateng ngene raja. Perlune napa nyuwun ngapura, raketaken paseduluran. Lah niki dipun bacotaken nalikane tahun 1948. Biasa namanya kancah politik itu ada perselisihan, ada perbedaan pendapat, kadang-kadang nganti tumekaning musuhan. Lah nek sakniki halal bihalal niku dadi bahasa halal bihalal mulai zaman londo rumiyin sampun wonten. Cuma di kamus Jawa Belanda boten halal bihalal, tapi alal behalal. Artinya napa? Datang dan pergi. Ngaturaken nyuwun gonging ngapura, teko lunga, salam-salaman, maaf-maafan. Nggih niku wau tradisi tengene kerajaan. Dipun bacotaken para ulama-ulama sepuh Indonesia. Mergo politik memanas, adanya perselisihan, adanya pertikaian, bertambah rukun malih, Indonesia guyub maneh, wong leh merebut kemerdekaan kuwi ngono yo abot, merebut kemerdekaan niku yo kangelan, leh berjuang bersama-sama. Merebut kemerdekaan dari Belanda dan Jepang itu sudah luar biasa kerja kerasnya. Direwangi lho Pangeran Diponegoro delik tengene gunung napa menika menoreh, gitu apa mboten? Itu perjuangan, pengorbanan merebut kemerdekaan yang luar biasa. Politik aja tukaran geger-gegeran terus sae. Akhirnya dicetuskan dening panjenenganipun Almarhum Romo Keji Abdul Wahab Hasbullah ingkang menciptakan lagu ya lal waton hubul waton minal iman walataku minal hirman inhadu anal waton. Lah niku sing nyiptakna Romo Keji Abdul Wahab Hasbullah, termasuk pencetus halal halal sowan wonten ing insinyur dateng dalemipun panjenenganipun Insinyur Soekarno supaya ngempalaken para tokoh-tokoh politik mengadakan acara silaturahim dipun wastani halal halal, akhirnya berkembang menjadi sebuah tradisi. Lah kenapa kok dadi halal bihalal? Sebab para ulama-ulama sepuh mempertimbangkan napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Sapa wonge gelem poso ning wulan Ramadan kanthi iman lan ngarep-ngarep ridane Gusti Allah, bakal disepuro dosane sing wis dilakoni. Amin Allahumma. Tapi ini hanya hubungan vertikal. Hubungan kali Gusti Allah. Ibadah Ramadan, poso, salat niku kan hubungan kali Gusti Allah. Duweni dosa kali Gusti Allah. Singapura nggih Gusti Allah. Sedangkan kita hidup di dunia, interaksi boten namung kali Gusti Allah. Tapi yo marang sepadaning menungso kali garwa, karo putra, karo dulur, uga karo tangga. Kudu guyub rukun sing apik. Lah bermasyarakat, berkeluarga, berumah tangga niku kadang-kadang perselisihan niku nggih wonten. Asuh ki niku ya ana, bengkrekan niku nggih wonten. Lah menawi menungso karo menungso gadah salah niki njaluk ngapurane boten dhateng Gusti Allah. Ya kudu karo sepadaning menungso. Lah tapi mergo menungso niku duweni rasa gengsi. Kadang-kadang mergo sing janjane duwe salah ki ya sing tuwa, tapi mergo le salah ki ning ngone sing luwih enom njaluk ngapura dhisik gengsi. Kadang-kadang sing duwe salah niku jabatane luwih dhuwur utawa luwih sugih, njaluk ngapura nang sak ngisore padha ndak gelem. Enten apa mboten? Nggih, biasane enten sing kados ngoten niku. Lah pramila kesempatan bulan Syawal, Idul Fitri kan jamaah bareng ning ngone lapangan. Semuanya berkumpul. Tradisine sing lunga ado ya mulih ning omah, kembali ke kampung halaman.
kesempatan wong Islam ki mari lebar salat yo salam-salaman ngiras-ngiros sakniki ketemu Syawal halal halal cara njaluk ngapura nek bareng-bareng karo rame-rame kan isin rapati ketara. Oke, sebab kalau punya salah antarane menungso niku kudu dibarno antarane menungso. Tapi janjane menawi manut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad, halal bihalal itu seharusnya tidak hanya diadakan nalikane Syawal, tapi sak wayah-wayah. Dawuhipun Kanjeng Nabi melalui riwayat hadis Bukhari dipun aturaken kados mekaten. Jika sesama manusia, jika engkau berbuat kezaliman kepada sesama manusia, baik itu menyangkut kehormatan ataupun yang lainnya, maka dia seharusnya langsung minta dimaafkan saat itu juga, sebelum dinar dan dirham tidak berlaku lagi di dunia. Lamun awake dhewe menika gadah salah marang sepadane menungso, nyangkut perkara kehormatan nampa lintu-lintunipun, prayogine enggal nyuwun pangapura yo saat itu juga. Ora usah dadak ngenteni tumekaning Syawal taun ngajeng. Sadurunge dinar dirham niki wis ora berlaku, maksudnya tumekaning kiamat. Lan uga dipun dawuhaken, kalau ada seseorang datang pernah berbuat zalim kepadamu dan dia meminta maaf, maka secara adab ketawaduan harus mau memaafkan. Ada hal yang lain biarlah menjadi urusannya Gusti Allah. Ana wong teko njaluk ngapura niku adabe ya kudu gelem nyepura. Dene sik ana mangkele engko perkara ana liya-liyane mengke ben urusane Gusti Allah, tapi lamun ketemu jedhog salaman njaluk ngapura niku kudu halal halal, saling maaf memaafkan. Alhamdulillah Indonesia wonten tradisi halal halal. Dadi ben ora pati isin ngono. Terus sing duweni salah ben sing gengsine gedhe kuwi ngono ya gelem njaluk ngapura. Senajan ora ketang kuwi sak nalikane Syawal, tapi nek sadar diri ayo monggo halal bihalal aja sampai ngenteni Syawal. Rumangsa duweni salah kersa enggal nyuwun pangapura. Sebab ngeten, Syawal itu pasti datang. Mbok tahun kapan wae selama urung kukuting jagat, Syawal itu pasti akan kembali. Ramadan ya bakal teko. Lah nek kula jenengan sedaya tobat ngibadah gelem jamaah ngenteni Ramadan. Iya nek awake dhewe umure tekan Ramadan tahun ngarep, lah nek ora. Wong Ramadan itu pasti kembali, tapi kitanya yang belum tentu bersua kembali. Halal bihalal kok dadak ngenteni Syawalan tahun ngarep. Nek Syawal niku saben tahun mesti balik. Syawal niku saben tahun mesti teko. Tapi kitanya kula panjenengan sedaya ingkang dereng kantenan kepanggih Syawal tahun ngajeng. Nggih penyuwunane muga-muga paringi panjang umur, paringi sehat, diparingi nikmat kesempatan kepanggih kalian Ramadan dan Syawal di tahun-tahun berikutnya dengan keimanan ketakwaan yang lebih meningkat. Amin Allahumma. Tapi segala sesuatu yang terjadi di dunia niku sedaya skenario ne Gusti Allah. Menungso nggih sauger kantun nglampahi to. Lah niki halal bihalal, makane kesempatan ayo ngapura ngapuronan. Tapi ngapura-ngapuronan niku nggih enten adabe enten etikane. Sing dijaluki ngapura ki sapa to? Menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantun salat Id badhe minggah mimbar, ternyata natos kedugenan malaikat Jibril. Kanjeng Nabi jawab amin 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 sampai 3 kali. Para sahabat niki nganti penasaran, Kanjeng Nabi jenengan minggah mimbar badhe khotbah kala wau lebar salat Id, panjenengan setiap tangga kok mengucapkan amin ingkang panjenengan amin niku napa? Wong boten wonten ingkang donga. Para sahabat mangertenono, sejatine aku mau ketekanan malaikat Jibril. Jibril arep donga ning Gusti Allah, aku kongkon ngamini. Monggo dipun penggalih. Sing donga Jibril, rajane malaikat, sing ngamini Kanjeng Nabi Muhammad. Muka donga niki ditolak kali Gusti Allah. Ya ditampa oleh Gusti Allah. Dongane Jibril apa pertama? Ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Dijawab amin kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kepindone, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Kanjeng Nabi jawab
Amin. Ih bapak-bapak wong wedok rungokno cere ngono. Ibu-ibu jawab wong wedok neh. Sing ketelu Jibril donga, ya Allah, jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim. Kanjeng Nabi jawab, amin. Dadi sing utama, sing pertama, sing disungkemi jaluk pangapura niku sing disuni ngapura ya kudu wong tuwa. Kita ini adalah lahir dari orang tua kita. Mula sing pertama kali kudu disuwuni ngapura niku tiyang sepuh kula panjenengan sedaya. Sebab ridallahu fi ridal walidin wa sakhatullahi sakhatil walidin. Ridane wong tuwa ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa murkane Gusti. Murkane Gusti Allah. Tapi aku nek nyawang generasi zaman sakniki niku cah nom-nome kadang-kadang melu mangkel ngono. Lah piye mari salat Id kuwi ngono bukane gage-gage njaluk ngapura ning wong tuwa. Apa malah bingung le selfie karo update status kok. Wis bodoh guys. Bingung lah apaan mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Tapi nek njaluk nengone wong tuwa radang sungkem. Mari ngono malah dandan bar kuwi pelencing lah kok mara ning calon mara tuwa. Sing disengkemi iki malah calon maratuwa ora wong tuwa. Nah nek calon maratuwa kan lagi calon rong karuan mesti dadi. Nggih, lagi calon. Mendung belum tentu hujan. Pacaran belum tentu kepelaminan. Kadang pira-piri runtang-runtung gawa anake wong pirang-pirang tahun jebule nang pelaminan kan wong liya. Lho pancene jenenge jodoh ki rahasiane Gusti Gusti Allah. Yen gampang luwe gampang, yen angel langkung tan kena tinumbas arata. Jodoh kayak gampang-gampang gawe angel yo angel. Runtang-runtung wis suwe jebule ra dadi. Lagi bertemu pertama kali pandangan pertama awal aku. Lah alah langsung nyantol. Ngono langsung jatuh cinta kayak rapi dadi jodoh selawase nggih kathah. Nggih napa mboten? Tapi runtang-runtung suwi nganti temekane dadi jodoh nikah nganti duweni anak putu, masya Allah tutuk yang memisahkan hanya maut yo pirang jodoh rahasiane Gusti Allah. Tapi nek lagi calon ki aja nemen-nemen le ngoyo to za Allah. Ya Allah, wong tuane dhisik bro guys sing kudu disungkemi. Wong sing ngopeni ki ya wong tuwa dudu calon maratuwa kok. Lagi calon kayak ngono ki marane ngene calon maratuwa ki ora mungkin ra nggawa apa-apa. Ora ketang martabak sak kotak mrene panggang gawa. Parcel. Kayak ngono calon maratuwa le ngendikan walah kok dadak repot-repot marane rasa nggawa apa ki lho ora apa-apa. Halah namung sekedhik. Mbak ngentekne atusan menine ki namung sekedhik. Tapi senadyan to saiki nek kangge wong tua kok malah dadi hitungan. Enten apa mboten? Ya Allah ngetoni dhuwit dienggo wong tua kok rumangsane kok lek abote ra umum. Ya Allah. Wong tua ngongkon, wong tua njaluk jarine perbudakan. Loh, wong tuamu dhewe. Kowe gedhe kuwi ngono mangan nalikane cilik ra iso mangan dhewe. Adus urung iso dhewe. Kuwi ngono sing ngopeni ya wong tuwa. Ya Allah, golek ridane wong tuwa. Pertama sing disungkemi tiyang sepuhe, bapake elingo bapak le berjuang, ngopeni le kerja nyambut gawe kesel awak lara ra dirasa, ampre keluargane iso urip bunga, putrane iso sekolah sing dhuwur ben iso dadi bocah sukses. Rak ngoten. Ibu ya semono uga. Ya Allah, kesele ora dirasa, astane nganti kasap. Ngopeni bocah Jadi wangi ngopeni omah barang, ya resik-resik umbah-umbah isa-isa, urung masake, urung putrane nalikane rewel, belum umpamane mboten enten garwane direwangi kerja nyambut gawe dhewe. Akhire yo ngiras-ngirus yo ibu yo bapak. Ini perjuangannya.
Boten namung niku tok lek tresna ning gone anak digembel wiwit saka weteng ditresnani saking jerone weteng 9 sasi 10 dina mbok ning ndi wae digawa ora tau diselehno. Apa meneh kok titip? Ora mungkin. Mas titip mang menit takane kamar mandi. Ora mungkin. Mbok pengen pipis wetenge senep ya sangka digawa. Mangan ndak enak turu rajin nak melumah kaya tumpeng ambekan sesek. Murep yo jomplang laku kaya panjak dranben. Ya Allah, ya Allah. Lagi mambu sate gule seng. Nggih, kula dhewe ya ngono. Dhisik anak pertama niku sapa sembarang los. Anak kepindho rada ngalem. Mambu rawon ra doyan. Lah kok malah anakku doyan rawon. Nggih, perkara daging niku anak loro, anak telu niku yang kedua ketiga beber blas ndak doyan kula. Enggak doyan, nyawang wujute daging mengkrok mumet kula wisan. Hamil lho kados ngoten niku. Mengke nglairne totowane nyawa. Kapok. Kurang ngombo dalan, gunting krek lho. Loro barang ora krasa, dijahit barang ora krasa. Mergo nyawang anak niki lair slamet tur sehat. Leres apa mboten? Malah kadang-kadang nek bayaki ra roh dalan barang. Hah? Ra roh dalane. Akhire metu ra lewat dalane lho. Anak kula telu ki ora lewat dalane kabeh kok. Entah kok lewat dalane ngono ndak ro, Bu. Lah kok balik neh. Wis bukaan pitu kok atret tuh jan repot. Akhire metu ra lewat dalane kabeh. Operasi. Kula kan zamane sik napa niku anak siji niku kan bodiku kan langsing. Jan sik cilik rae. Dadi pinggul sempit. Ora iso metu. Pinggul sempit dan juga ada skoliosis. Akhiripun mboten saged normal dadi telu-telune operasi kabeh jan gayane ra umum. Saiki wis ra oleh neh. Kon tutup pabrike. Ya ora apa-apa. Sing ngakon bojoku. Ya sendi kok dawuh. Tapi jenenge wis tutup pabrik nek Gusti Allah ngersakne ra ketang kuwi ngono. Napa niku sak persen nek dadi mriki panggah dadi. Nek ya wis lah wis 40 ya wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku rekasane perjuangan ibu mboten cukup teko kono tok. Bayek lahir cenger awak sik lara kabeh napa melih piantun Jawi niku biasane mantun lahiran ibu-ibu lho dibengkungi. Loh jarit rapet, bengkung yo rapet nganti obah ora iso. Dahar kudu kukus-kukus ora oleh panas. Pedes yo ndak oleh. Jadi anyep renek rasane. Nah aku yo tak terak. Mulai rada ndablek kok. Alhamdulillah anakku yo ekes kabeh. Yen pangapunten. Lho kados ngoten niku repote. Niku ngono sik dadak ngopeni putrane. Nggih napa mboten? Ngedusi dhewe, dandani putrane, diwedhaki ben wangi, diklambeni, dipopoki. Popok urung ati bener gawekne lah kok wis teles ngompol neh bicahe. Bayek wedok ngono mabes ngono lah nek anak lanang mantur tur lah nganti ibune klomoh melu adus banyu pipis. Tapi napa ibu-ibu bakalan nesu, bakalan mangkel napa putrane diseneni? Nggih mboten. Ya Allah, urung balen dandani lho ibu ki. Lah kok wis pipis eneh. Bocah kok kaya ngene kok jemes nek putrane ibu sing ganteng dhewe. Ayu nek. Tak dongakne nggih anakku sing ayu dhewe. Becok dadi bocah sing pinter. Becok dadi bocah sing sukses. Biasane wong Jawa niku nek wong sepuh nek ngomong karo bocah cilik ora rada pelo ngoten. Becok, dadi bocah sing pinter. Gawate iki nek putrane jenenge Dian, bahaya. Ibu dongakne Dian, cuk dadi bocah sing pinter. Dian, cuk dadi sing ndak paham dikira misuh Dian, cuk. Malah digenahno Dian. Asline ra ngono karepe.
ning putrane mergo jenenge Dian besok nah mergo bahasane iki disingkat-singkat ge dipel Dian cek pasehe ora nesu lek ngudeng ya mangga seneng lho niki lho makane disawak dieling-eling wong tuane perjuangan kados ngaten niki disungkemi bapake dhisik matur ngaten ibune bapak ibu sekalepatan nyuwun agung ing pangapunten ingkang kathah saged kula dados anak menika dereng saged meranani penggalih panjenengan dados tiyang sepuh kerep ngelakne bapak ibu nyuwun agung ing pangapunten mugi-mugi bapak ibu pinaringan panjang umur paringi sehat kula nyuwun tambahi donga pangestu nyuwun donganipun bapak ibu kagem kula kagem anak kula kagem bojo kula keluarga kula sedaya ora nggih ngoten nggih napa mboten wong tuwa leng maringi pepele ya namung ngaten walah ngger nduk wong tuwa akeh lupute sing enom sing gedhe pangapurane bapak ibu ora iso maringi sangu apa-apa ora iso menehi titipan tinggalan apa-apa yang iso mung ndongakno muga-muga awakmu sukses sehat barokah uripmu sugih lho ngoten nggih napa mboten sak ngesel-ngeseli anak wong tua panggah gede katresnane pepelinge wong tua tengene anak putraku sing tak tresnani bunga marem jroning ati sebab bisa ingsun handuweni putra putri kang merati rasa lara kang ngelimputi yen putra do ora ngabekti apa maneh yen nganti maneni marang wong tua loro kang putri pituturi wong tua kagem anak wujuding tresno makanya sing disungkumi pertama orang tuanya terlebih dahulu alam modelan wong tua kados napa kemawon mbok alus kek mbok atos kek mbok apik kek mbok elek kek wong tua tetep wong tua ngangkan maksiat anak rawat ciptaan tapi anak tetap berkewajiban selalu berbuat baik kepada orang tuanya Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya tapi ora ndadekake jalaran besok nang akhirat mlebu ning swarga malah nalikane urip nglarani wong tua salate sregep ngajine pinter tapi gak mulyane wong tua malah duraka tengene wong tua besok ora bakalan ngambu gandone swarga naudzubillah ngeten niki abote saniki pancene mungkin di antara kita ada yang belum menjadi orang tua. Tapi sing tua ora bakalan balik nom, tapi tahu ngalami dadi nom.
Sedangkan yang muda belum tentu menjadi tua. Saniki gelem memulyakne wong tua, insyaallah besok tuane ganti dimulyakne kali anak turune. Karena apa yang kita tuai adalah yang kita tanam. Gelem mulyakne wong tua insyaallah uripe dimulyakno kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang sepuh kula sampun boten wonten Mbak dadi anak ingkang sholih lan sholihah. Pola sak pola akhlake sing apik ibadah aja nganti ditinggal. Wong tua kitut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Mantun maos yasin, mantun ngaji maca Al-Qur'an, mantun wiridan, mantun yasinan, mantun tahlilan, ampun ngantos kesupen matur tengene Gusti Allah. Ya Allah, anggen kula ngaji maca Qur'an menika, anggenipun kula maos yasin menika, anggen kula wiridan menika kula kintunaken kagem tiyang sepuh kula ingkang sampun wonten ing alam barzah. Ya Allah, yen paringi sedok kanthi husnul khotimah padang dalane jembar kubure. Ya Allah, iki WhatsApp langsung dikirim karo malaikat mak cret ngono teko. Wong tua neng kubur nampani, amin Allahumma. Tapi dadi anak ya Allah gelem nampani warisan tok donga kanggo wong tua kok belas ra tau. Ki wong tua neng jero kubur ya sara. Makane teng kitab Hidayatul Ahya ila Alamwat dipun aturaken sing sik urip gelem mau kirim donga kanggo ahli kubur. Sepase neng jero kubur ki ngenteni donga ora ngenteni duit. Duit neng jero lemah ra payu kok wisan. Tapi nek senen dhuwur lemah gunakne bondo kanggo sedekah jariyah ganjarane dipun kirimaken kagem ahli kubur insyaallah ya teko Allahumma. Makane warisan dimanfaatkan sing apik, aja nganti lali sedekah amal jariyah. Syukur tinggalane wong tua ana sing dipun wakofaken kagem atas nama tiyang sepuh ingkang sampun sedo ben dadi jariyah sing dawa. Anak putu sing nerusake insyaallah dibukake dalan rezeki sing halal karo Gusti Allah. Allahumma amin. Aja malah tinggalane wong tua dienggo rayahan malah dienggo gegeran nganti pedhot seduluran. Enten apa mboten? Sing greget neneh malah enek. Wong tua wis ninggali warisan, wis dikandhani kuwi ngono wakaf. Lho syarat surate mergo hitam di atas putih ndak enek. Wong tua wis sedo, lah kok malah ndadekake gegeran. Tanah wakaf padahal wis digawe kanggo manfaat untuk kepentingan masyarakat bahkan kepentingan umat. Ana sing digawe masjid, ana sing digawe TK, ana sing digawe kepentingan umum dienggo TPT. Lah mergo enggak ada hitam di atas putih, sing ninggali sing makafaken kuwi ngono wis sedo. Lah kok ahli waris sing ndadekake gegeran njaluk bangunan dirobohne tanah wakaf kokon balekne enten apa mboten kathah tapi kebanyakan niki pengalaman nang kiwa tengenku yo akeh modelan ngono kuwi begitu dibalekno karo masyarakat mau gegeran lah bareng nampilni urung sampai menikmati wis kedisian mati kadang kados ngoten niku maka kita jadikan pelajaran sangu celengan ahli kubur ki ya butuh kiriman butuh donga sedekah jariyah yang terus mengalir insyaallah ahli kubur melu ngrasakne amin Allahumma nangis lho ahli kubur niku nek gak dikirimi donga rohe wong kang mukmin niku iso sambang ning omah. Setiap hari-hari tertentu menawi dawuhipun Ibnu Abbas niku saben malam Jumat pertama, sing kepindo Jumat pertama Rajab, bulan Rajab, sing ketelu nalikane malam nisfu Sya'ban, yang keempat ketika malam Lailatul Qadar, yang kelima ketika malam Asyura niku rohe wong kang mukmin mulih ning omah. Ing kitab Duratun Nasi dipun aturaken saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah niku nyambangi anak turun sing urip lho ngadeg ning arepe lawang ndelok anak turun kuwi lagi nyapa aja lali kirim donga nggo aku ya ora ketang Fatihah syukur gelem maca Yasin tahlil dinggo aku ya wis seneng-seneng tapi lali karo aku wis aku ndak ketok maca mung kari jeneng wae ra gelem kirim donga nggo aku kowe apa ora eleh awakmu sukses sugih saiki iki mergo saka tinggalanku wis numpak mobil lah tuku yo gawe warisanku lah kok kebacut kirim donga nang aku wae kok ora gelem mulai nang kuburan ki nangis makane kalih waliullah kula panjenengan sedaya diemotaken kalau gawe lagon saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga wacan Quran nadyan sak kalimah klentingi lamun ora dikirimi
banjur bali mrebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan make pasira diklentingi ngeten rawak nggih oke sholli wa sallim daiman ala hamada sholli wa sallim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebaco temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing aku ngikuti kapil melarat karepmu sing isih ana sholli wa sallim daiman ala hamada sholli iman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi qad wahada Allahumma sholli ala Muhammad. Mula adab etika pertama sing disungkemi yang sepuhipun. Yang kedua, Jibril dongo ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ridha Rabbi fi ridha zauji. Kalau ridhonya seorang anak terletak pada orang tuanya, tapi ridhonya Allah bagi seorang istri adalah terletak pada suaminya. Jadi sing kudu disuni ngapura garwane Ibu. Halo. Pun sungkem teng garwane napa dereng? Sampun nggih Pak. Alhamdulillah nggih pun ndak masalah malih. Mpun nggih pun njaluk ngapura malih napa dereng? Jangan sampai kula jenengan sedaya niki poso karo ngibadahi Ramadan menjadi hal yang sia-sia. Mergo saking gengsine gede, apa meneh rumuse wanita enggak pernah salah. Akhirnya apa ketemu sawah gak gelem njaluk ngapura karo bojo sawah. Niki ridho Rabbi ridho zauji. Ridhonya istri itu terletak pada suaminya. Jangankan kok halal bihalal bulan Syawal kudu njaluk ngapura. Keluarnya seorang istri dari rumah itu harus atas izin suaminya. Jangankan kok metune saka ngomah, jamaah nang ngene masjid itu kalau seorang istri kudu izin datang garwani. Kalau suami ngijini maka jamaah nang masjid mushola niku menjadi lebih utama. Tapi nek sing kaku ngersakaken jenengan salat nang omah maka salat di rumah menjadi lebih utama. Poso sunah niku apik. Tapi kalau status istri ki kudu pamit garwane, Mas pinjang dalem menika badhe poso rumiyin angsal napa mboten? Poso sunah wala sayang sampean ngerti dhewe wong aku ki kerja lunga nyambut gawe ki akeh nang luar kotane. Wong sesuk bengi ki ya budalne ki lagi mulih. Wong enake dhewe ki isu nganti temekane sore ki mumpun ning sekolahan masa aku kok ngaplu melu poso. Masa aku budak kerja sesuk rambut sangoni apa-apa. Aja poso dhisik ya sayang, aku nyuwun diladeni. Jenengan nekat poso sunah ora ganjaran malah dosa. Ladeni garwa ki ganja. Makanya ridhonya istri terletak pada suaminya sungkeman nyuwun ngapura dhateng garwanipun nggih Bu. Nggih Mas, aku kula menika dados garwa panjenengan menawi kirang merananipun kalih panjenengan angkene kula nglatosi damel kuci nyuwun agung ing pangapunten. Kula aturi panjenengan duka dhateng kula sak menika. Tapi nggih mumpung riyaya Mas, monggo sareng-sareng dipun lebur menawi panjenengan gadah salah dhateng kula nggih sampun nami, kula nggih sampun nyepura. Nggih Mas nggih, nek nesuwes. Aku kan cinta padamu. Lah saking cintane kula dateng panjenengan iki kadang-kadang ya sok ngalem, kadang-kadang sok tantrum. Wong kula njaluk nengone wong tuwa nggih sampun mboten saged. Kula kadang-kadang kula nek rada rewel nggih nyuwun pangapunten kula wanine nyuwune dateng panjenengan. Aja nesu ya Mas, aku aja bakat.
Minta maaf ya sayang. Nyun ngapura cium tangan. Ngono. Nek pun garwa matur ngaten Pak, jenengan jawab nggih Kang Sae, padha-padha sayang. Aku dadi bojomu urung iso nyenengake sampean, urung iso nekokne rene-rene. Sepurane sing akeh padha-padha nang dileburne dina riyaya iki ya sayangku, cintaku. Mas ki dongakno ya Dik, muga-muga sehat kuat ngopeni sampean. Ora cepet mati. Sampeyan dadi garwa ya dadi bojo Dik, sigarane nyawaku. Sing sabar ya Dik lek ngopeni aku. Sing sabar ya sayang, aja galak-galak nang anake, aja boros-boros siwet-wet. Ya aku ki dadi bojo ya dongakno muga-muga panjang umur sehat, rezekine akeh, ben iso nembasi skincare sampai ben mundak glowing. Sing sae mati ngono dicium bun-bunane Pak. Turun rahmat Allah dalam rumah tangga. Amin Allahumma. Amin. Aja sing putri matrus ndruwindil nganti nangis-nangis lah kok sing kakung jawabe padha-padha. Wis mandeg teko kono renek tambahan liya. Mumpung sawang iki ya penuh kemesraan. Rumah tangga niku nek rukun Gusti Allah ridho, awake katresnan golek rezeki ya gampang. Amin Allahumma. Tapi ya sawayah-wayah, wong rumah tangga kira mungkin mulus terus. Kembang mawar kembang kenanga mawar maneka warna cobane kenanga kelingono kenangan nalikane jaman semono. Oh alah, mbok sing rukun aja gegeran. Pae wis manten kawake walah bengkrek sisik turu singkuran. Kadang-kadang pisah ranjang, malah ngancam-ngancam, kegiatan naik. Ora eling dhisik manten anyar kaya apa. Ora pedhok sedina bingunge ora umum. Tinggal sedelo wae nangisan. Hidupku berbunga-bunga sejak bertemu denganmu. Hidupku isilah dengan seluruh cintamu. Hidupku dan matiku itu hanya untuk dirimu. Lah kok pret ya? Nek muni jarine ngados ngoten nika tumse syuru tumpe fana he sufiana he dasata mekarwa manzil khatum jata jahako he rasata. Mbok iringi tumse juraju diklentingi ngono tok. दिल जरा संभाल के दर्द का वो सारा कहरा छन गया दुनिया दुनिया भुला के तुमसे मिला हो निकले है दिल से है दुआ रंग दे तुम है गरुआ ओ रंजे है दिल से है दुआ रंग दे तुम से है दुआ rang de tumu he gerua. Manten anyar sing koyo kajol karo Syahrukan. Semua berawal darimu dan berakhir kepadamu. Kisah cinta kita akan tetap abadi. Engkau adalah tujuan perjalananku. Engkau adalah cintaku. Setiap jalanku mengarah hanya tertuju kepadamu. Hanya cuma sayangku di dunia ini cuma kamu. Sayangku di dunia ini tanpa kamu hampa ku rasa dunia. Ngono kuwi. Eleng-eleng manten anyari kaya ngono kuwi. Saat hatiku bersatu padamu, semua rasa sakit kabur di dalam hatiku telah sirna. Aku melupakan dunia hanya untukmu seorang sayangku. Aku berdoa keluar dari hatiku, penuhilah hidupku dengan cintamu. Artinya ngono kuwi, percaya karep ora percaya ya karep. Kok iki mau artinya wong kula telepon dulur kula wedok teng India mriko kok. Loh, yang betul percaya, Karisma Kapoor itu saudara perempuan saya. Ya dulur wedok kali kula. Guyune kok ngecek nang aku. Rumah tangga magfirah, saling memaafkan. Duweni salah kersa nyuwun ngapura, nek dijali ngapura ya kersa ngapura ngapuronan. Sing ketelu nggih menika Jibril donga, ya Allah jangan kau terima puasa dan ibadahnya
seorang muslim yang memutuskan tali silaturahim pedot seduluran ku resiko tinggi. Pertama, ora bakal diangkat sholatnya walaupun sejengkal di atas kepalanya. Kedua, ora bakalan ngambu gondoni swarga. Sing nomor telu, nggih menika ora bakalan pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Naudzu bila makane kesempatan berhalal halal bermasyarakat guyub rukun ingkang sayang, maaf lahir dan batin, bagya mulya dinten Idul Fitri satna kadang dulur lan mitra sami suka penggali guyub rukun satuhu ngraketaken silaturahmi ngapura lair batin kanthi tulus kelebur kehing kaluputan budidaya mrih sempurnaning diri Allah paring nugraha Allahumma manten kupat terus lepet kupat ngaku sedayanipun lepet terus lepet sedaya salah silep ditutup rapet guyub rukun sing apik bermasyarakat rasa iren-irenan rasa dendam dengki urip tenggene Magelang guyub rukun sing sae alhamdulillah di sini nggak ada peperangan pare yo congkrak gesekan setitik rasa dipun bacotaken ayo khudil afwa wa'mur bil 'urfi 'anil jahilin jadilah orang pemaaf suruhlah orang berbuat ma'ruf berpalinglah dari orang-orang bodoh jajane urip ning nggone Palestina ning nggone Iran ning nggone Israel ning nggone Sudan ora ana tentrem isine wong perang wae gegeran nang kene bunga ketemu sawal mercon pedak wah Allahu Akbar seneng lan ning ngene Sudan ning ngene Iran ning ngene Palestina niku makane guyub rukun bermasyarakat aja kakean sudon ayo perbanyak husnudon gak pengen dijiwit aja sok seneng jiwit saling menghargai napa melih bermasyarakat karaktere wong dhewe mbak kula niki sing dilarani kula sing didengki itfa bilatia ahsan tolak kejahatan dengan kebaikan aja atos-atos atine gelem memaafkan insyaallah Gusti Allah ya gede pangapurane ganjarane malah ditambahi Allahumma amin. Kula niki sudah memaafkan tapi nek ketemu wong yang balik kumat mangkele mbak kelingan sing wis maka silaturahmi tetap sambung sedikit menghindari niku boleh tapi aja sampai pedot. Kula sing salah mbak tapi sudah berulang kali saya datang untuk meminta maaf. Kula ikhlas mbak lahir batin tapi wong yang mboten purun nyepuro. Pokoknya jenengane Anji ketemu tetaplah berusaha tetap meminta maaf. Dongakno nyuwun datang Allah muga-muga Allah membukakan pintu hatinya memaafkan kesalahan kula panjenengan sedaya dene atine pangga atos ben urusane karo Gusti Allah aja atos-atos atine aja dupeh rumasa sing paling dilarani Kanjeng Nabi ki ya dilarani disakiti bahkan mau dibunuh oleh para musuhnya sampai berdarah-darah niku mawon Kanjeng Nabi masih tetap menjaga musuhnya darah tidak dijatuhkan setetes pun ke bumi sebab ketika Kanjeng Nabi ceblok ning ngone bumi setetes mawon nuwuhaken azab saking ngersane Gusti Allah itu pun Kanjeng Nabi menjaga setiap peperangan darahipun Kanjeng Nabi ditadai piyambak dipun seraken tenggene pakaianipun para sahabat tanglet Kanjeng Nabi kenapa tidak kau jatuhkan saja darahmu ke bumi boten sadipun tadai enten napa Kanjeng Nabi karena setetes darahku ke bumi jatuh itu mendatangkan azab dari Allah. Para sahabat bahagia kalau gitu jatuhkan darahmu ke bumi ya Rasulullah mintalah ke Allah untuk mengazab dan melaknat semua musuh kita. Napa jawabane Kanjeng Nabi aku diutus
diutus Allah bukan untuk melaknat sesama manusia, tapi diutus Allah untuk menebarkan cinta dan kasih sayang. Kula jenengan sedaya ngaten yen ngaku tresna dhateng Kanjeng Nabi, ngaku umat Kanjeng Nabi, ayo hidup saling menghargai, saling berkasih sayang, guyub rukun sing apik, urip aja iren-irenan, disyukuri rezekine dhewe-dhewe, urip ora usah saingan. Nek rukun bersatu padu, insyaallah Magelang ayem lan tentrem, baldatun thayyibatun warabun ghafur. Khususipun ngepos Karangkulon Kalirejo Gemah Ripah Loh Jinawi terus kasuriti nandur murah kang seroti nuku karidanan dening Gusti Allah, guyub rukun ayem tentrem tebih saking balak musibah lan uga fitnah, desane muga-muga barokah. Amin Allahumma amin. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Sedaya kalepatan atur kawula tingkah laku ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya, kladuk kurang duka kirang terap sila wonten ingkang wonten ingkang cuwa nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah sugeng riyatin. Muga-muga ibadah kula panjenengan sami katampi dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya dosa di ngapura, paringi panjang yuswa ingkang barokah, tansah istiqomah, diparingi sehat jasmaniah rohaniah, keluargane bunga sakinah mawaddah warahmah, dzurriyyah selawase sholihah, tenebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah, sedo sak wayah-wayah diparingi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Pinarak lenggar rumiyin ditutup kanthi waosan doa pangapunten. Rama Yai sinten nggih? Rama Yai Tumuzain nggih. Romo Ki Haji Tumuzain dalam nyon barokah doanipun saking panjenenganipun Romo Yai Haji Tumuzain dalam derek tabarukan moga dipun amini sesarengan insyaallah Allah ridho, Allah ngijabahi nyembadani hajatipun kalenggahan wedal enjing menika. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Lepat nyon agunging pangapunten, terima kasih segala pihak, terima kasih sedaya panitia, terima kasih garvanya, bansernya, sound systemnya, syutingnya, para youtuber ingkang rawuh, terima kasih Abian musik tambah laris, tambah sukses, tambah barokah. Ihdinas siratal mustaqim, ja'alanallahu wa iyyakum, taqabbalallahu minna wa minkum syiyamana wa syiyamakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng penyanyi Romo Yai Tumuzain wedal panggilan kula terakhir.